Iki awak dhewe iki prajurit ing Madiun wanita. Nggih. Awak dhewe kudu kuat. Saiki kudu gladen. Nggih. Do nirok ki anggonku leku gladen ya. Nggih. Coba di Yo, tangane. disawan. Yo. Sikile nang ngarep sing sitokane mburi. Terus tangane maju. Ha! Tanya. Ula, pisane. Yo. Ici. Cici. Siji, Loro. loro, Telu. telu, Nendang bareng. tendang. Yes. Saiki dhewe. Yo, Yo, siji. tak hitungi. Ayo Siap, mati. siap. Siap. Siji, Wis, Loro. Benak kita aneh. loro, telu tendang. Nah, saiki kudu ngono kuwi. Nggih. Nek awak dhewe iku kudu kuat tenan. Prajurit wanita ing Madiun ora kudu dadi wong wedok sing kudu nempawon ki ora. Ning kudu dadi prajurit sing kuat tenan. Leres ingkang panjenengan aturaken menika Kang Bu. Iya. Terus iki mau sak durunge gadan wis do apa sih iki mau? Iki mau aku wis masak nang pawon. Wis ngopo-ngopo kae gawan Mas tak rampungke. Wis rampung kabeh. Wis. Kowe piye kowe? Wis durung kowe mau. Lek nganu ngubuti suket barang ki mau. Omong ora apa-apa kowe. Nek omong-omong kok Rasa wedi ya. ora usah wedi karo aku. Oh iya. Saiki awak dhewe kita dolare sih. Kok balik meneh iki bagian ya. Kamas. Dolare. Enggak. Aku kepengen nitip bawah keperintah orang ini. Ngemban jejiban Kanjeng Rama Panembahan Rangga Jumena, aku supaya ngamping-ngampingi ana ing taman iki. Oh, ngono to, Kakang. Jadi aku mau arep kepengin kondo lan jejagungan sakloron marang sliramu. Kondo apa, Kakang? Yo, mengko ana sing bakal tak kandhakake marang kowe. Ning mung aku kelawan sliramu. Wong liya ora kena krungu. Terus prajurit-prajurit iki Ya supaya para prajurit wanita ngaso ana ing sak penggeran rum. yo nang mburi sikik yo. Nggih. Piye, Kakang? Aku arep walaka marang kowe. Sejatine aku ngemban dawuh dalem. Aku supaya siji mblengkat wong-wonge Mentaram nyawiji ana ing Madiun. Loro, nek ana apa-apane ana ing Madiun kuwi tanggung jawab. Awit iki mau ana pisowanan. Sowane Dimas Jaya Wasis Jaya Kesuma bakal Kanjeng Rama supaya tegak sowan ana ing Mataram. Oh, ngono to, Kakang. Iya.
Ningin. Ini apa? Nanging ngopo Kakang? Aku diwenehi diparingi karo Kanjeng Rama. Diwenehi apa? Minangka Iso. kowe dadi calon bojoku, Apa Kakang? dadi calon garwaku. Calon bojomu? Rama Endi kok? sing ngendika dhewe ngono kuwi. Iya, mergo aku wis bisa ngundurake para prajurit saka ing Mataram. Nanging Kakang, aku rung gelem aku Kakang. Aku rung iso. Saben dina mongalamun senajan to kowe durung kepengin duwe bojo ning Kanjeng Rama Wis nglilang. kuwi wis ngendikake yen aku bisa mblengket wong-wonge Mataram, aku bakal dijodokke marang Sela. Nanging piye yo Kakang? Aku ki ora tresna karo kowe Kakang. Yo, suwe ning suwe mesti wae kowe bakal tresna karo aku. Nanging aku tetep urung iso Kakang. Wis ngene wae Kakang. Ya, Embuh kapan? Aku ora ngerti. Yo sok saiki aku ning urung iso saiki. kowe saiki wis iso. Urung iso Kakang. Tang, Rama, monggo Romo. monggo Rama. Kita balik yo. Panjenengan sopan tangan ante wigati sunopo. Yo, ana wigati apa kok piye? Iki rak taman-taman Medion. Ora ro mbok nite. Kowe tak dawuhi apa? Aku dawuh apa marang kowe? Kowe ngirita perjurit Medion, Pedhana Wasis Jaya Kesuma. Kok malah kemen butaman malah nembang barang ora dadi. Mboten amargi suwanten kula menika rada gerok Rama. Mulakno nek melek ki diatur. Nggih, punten dalem sewu. Mula aku dawuh marang kowe. Ya, sabyan tuwa marang lontang lan jangrana. Kang wis maju ning pabaratan, methuke wong-wong Mataram, kowe malah mlebu taman. Romo keniten? Nggih, nyuwun pangapunten, Romo. Rama ora bakal cidra. Ora bakal cidra. Waton kowe akeh labet-labetmu marang Rama. Ning mesti bakal kelakon ning kula namung jangkane atimu. Namung nanjaken bilih diajeng Rena Dumilah menika saestu tegese kowe ora percaya marang aku. Kowe dados Rama. Nah, yen mula saiki sawetara kowe budhal ning pabaratan. Aja kok tegake Jangrana karo Lontang. Nggih, kepareng Rama. Kepareng. Ya, kepareng Rama. Kepareng. Nanging Rama, Nanging kepiye? kula mboten purun kalih niku. Nika sapa? Lah kula ki dereng pengen kebojoan lho Rama. Loh. Wong kowe iki ya wis perawan. Nanging kula dereng pengen. Merga pangajape Rama kuwi yen kowe tak pacangake marang si Rangga Keniten. Jaro niten kae wong pilih tanding ing Ayuda. Sekti Mandraguna. Bisa kanggo cagak tuwak piku kowe ing Kadipaten Medion. Nanging aku ora tresna, kula mboten tresna Rama kalian Rangga Keniten menika. Ya perkara tresna bisa Diatur. Bisa dipikir mburi. dipikir mburi. Nipun Kang Rama. wigati Rangga Keniten bisa labuh labet
lan sak biyantu apa sing dadi kersane Rama. Banjur saiki ing Medion wis diluruki dening wong-wong Mentara. Kang dipandhegani dening Wasis Jaya Kusuma. Terus Dumila. Pripun Rama? Sarane kowe iki minangka tetungguling perjurit Langen Kusuma. Senajan kowe iki wijil wanita. Nanging kowe iki senopati. Senopati ing Kadipaten Medion. Piye? Yen ana lakon kaya ngene iki terus atimu gegugah apa ora sabiyantu karo Rama? Nggih Rama. Kula ingkang badhe ngunduraken prajurit Mataram Rama. Ayu tenan kowe, Nduk. Ya, yen wis dadi anteping atimu, Rama ora bakal negakake marang kowe. Nggih Rama. Iki tampanana. Iki pusaka lambang kajayaning Kadipaten Medion. Kanjeng Kyai Gumarang. Sendika Rama. Iki kena kanggo sifat kandel anggonmu maju ning pabaratan. Pethono Wasis Jaya Kusuma. Oh nggih. Sendika Rama. Pareng rumiyin Rama. Muga-muga bisa kelakon apa kang dadi jangka jangkane atiku. Aku bisa dadi pengayoman kawula ing tanah Jawa.